enjing bidal gumara kang ingkang kala kuswa Aprapusanandira irandlaing puspita bendera tanda
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la qaula wala quwata illa billah amma ba'dah. Mugi-mugi katentreman kawilujengan miwah kasantosan saestu menika nugraha paring dalem Gusti Allah. Mugi tansah lumintir dhateng kita sami waratin sagung dumadi. Iki sawetawis sungkem hormat kunjuk para lenggah linangkung korpat kula ingkang nembe bagya mulya warga ageng panjenenganipun Mbah Karni utawi The Big Family Karni, keluarga besar Simbah Karni ingkang ditiwanci menika manunggal sedya manunggal karsa sambang sumbang sambung seduluran. Wah niki kata-katane jos sambang sumbang sambung seduluran ning aja sombong utawa ini Pak. Nggih. Nggih, wonten ing mriki kapinujon wonten ing wulan ingkang kaberkahan wulan Syawal ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin. Mugi khilaf lepat kula panjenengan sedaya Allah tansah maringaken buka korining sih pangaksama dhateng kita sami. Mugi tansah babar nugroho pinanggih wonten ing bodho taun ngajeng malih dipun paringi dirga yuswa dirga nugroho Allahumma amin. Aja krasa wonten ing dalu menika ugi derek dedonga mugi-mugi sedaya keluarga brayat keluarga Mbah Karni menika tansah tebihaken saking saling balak dipun caketaken marang karaharjane dimudahkan segala urusane pinaringan rezeki berkah barokah sakinah mawaddah. Bila sawetawis matur nuwun titiwanci dalu menika nimbali kula sak ruang sak kanca para kadang-kadang campur sari sekar anom ingkang pun pandhegani Mas Dio menika mijil saking laladan Kendal Tlaga Tuntang dipun sengkuyung WE dhewe cakmul saking Baryudana menika ugi dipun siaraken langsung live streaming lumantar eksis multimedia. Mbah kira pepunden sepuh kula nika kanca kula sok klerak-klir ya Mbah Ki Agung Pangaksama, muga-muga sampean tetep awet. Nah, mula sok niku tokoh seniman kondang niku. Mula warga mriki Magersari sok lho wi. Iki rencana tahun ngarep arep digawe kado. Wi kek gaweke prasasti saka watu sing ana tulisane miring. Muga-muga paring awet. Sineng kuyung para kadang widowati cacah 3 sak mangke sak sapunipun para kanca minggah kalajengaken sigek kinarya badhe atur waluyan Pambagya Harja Yuwana. Sawanipun Mbak Putri Purnami. Kene Nduk. Ayo mae. Kajoget lho. Yo. Ayo. Kaya wayang golek. Iya aku tak dalangi wah rogoh kok ngisor. Dedek Fania. Ayo. Woi, Iki wayang setane do metu kabeh. Dena Linda Maya. Para pelegah sinambi angrahapi tondo hormat ugi andon prono sesarengan monggo kasuwun ngelaras rasa lumantar soalipun
para kadang-kadang pangitung campur sari Sekar Anom. lagune bodo. Bodo niku tegese aja ngabuti bondo. Tegese aja ngabuti bondo, setahun pisan sanak saudara dosowan ya sak rupan-rupane niku ya penting ngetokke bondo sedakuan. Nah, bodo niku ya paling ora duwe lawuh ya mbah utang mbah kepriye wis kudu eneng. Lah niku mulane hari yang penuh berbahagia saklamipun sebulan berpuasa sing ceko tebih kados niki. Wah niki keluarga besar Mbah Karni niki wah saged nyawiji ngeten niki. Kula mawon melu seneng wong njur kula nggih senenge kula mergo mangke Bali iso ge nyambung tuku lawuh sesuk. Mangke lak jen niki rezeki lak lumintir to Pak Bu. Gara-gara jenengan teng mriki ngawontenaken niki lak niki lebar kanca-kanca niki Mas Mul, badan niki tukang syuting wingi ya wis pancen wis do nipis main bodone nggih pun arek entek wis jan ranono babar blas dek mongko iki akhir bulan iki meh tanggungane teko. Nggih, alhamdulillah bakunipun kula panjenengan tansah pinaringan kasantosan, kawilujengan menangi bodo ing besok malih ngumpul teng mriki malih napa digilir mangke nganggo bakane niki ngincing tenggen sinten, tenggen sinten, tenggen sinten. Nggih, saderengipun para kanca sowan menika ngira pantes atur walian saking keluarga inen ngaturaken babaring sedya wudaring kanta. Mbak bilih sampun samapta sasana klaturaken sumangga ingkang sampun kepareng arasa pinaragan. Sumangga nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu mugi tansah kajiwa kasawira wonten ing ngarsa Jengandika sami waraden sagung dumadi. Wonten ngarsanipun para sesepuh bini sepuh ingkang anggung mestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang sinuba simidarsana. Wonten ngarsanipun Bapak Kepala Dusun Magersari dalah sajenjang rawatipun ingkang minangka tepa palupi dhateng sedaya warga masyarakat mriginipun wonten ing Dusun Magersari ingkang tansah tinulat tinudarsana. Wonten ngarsanipun para tamu undangan ingkang tansah kawula mulyakaken. Langkung-langkung dhateng paguyuban campursari Sekaranom saking tlatah Tlaga Tuntang ingkang luhuring budaya dhateng kantun dhateng sound system WEDW Masmul saking Banyudana ingkang nderek ngregengaken wonten ing pahargyan ing wanci dalu menika. Saderengipun kawula matur langkung rumiyin sumangga kita ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Dene wonten ing ari kalenggahan dalu menika kita saged makempal tetunggilan anggestreni dhateng raos syukuripun Mbah Karni putrah kulawarga ing wanci dalu menika kanthi nirbaya niring sambikala tebihing godha rencana katentreman karahayun ingkang sagung dumadi. Dening salajengipun kepareng kawula minangka sulihipun saking brayataken Mbah Karni ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh dhateng para tamu undangan saha dhateng brayat Karni ingkang sampun kersa ngrawuhi wonten ing kegiatan arisan ingkang pungkasan ing wanci dalu menika. Saha ngaturaken pamatur nuwun ingkang saageng-agengipun dhateng tangga tepalih sanak kadang warga masyarakat ing Dusun Magersari mliginipun ingkang sampun nyengkuyung anggenipun Mbah Tukiman putrah kulawarga mliginipun Brayat Karni ngawontenaken kegiatan ing wanci dalu menika. Kanthi potrepotipun Mbah Tukiman putrah kulawarga dhateng sedaya warga masyarakat tangga tepalih kawula minangka sulihipun Mbah Brayat Karni namung matur nuwun ingkang saageng-agengipun dhateng pambiyantu ego partikel bau suku ingkang sampun kaparingaken ing wanci dalu menika. Saha kawula minangka sulihipun Brayat Karni ngaturaken panuwun dhateng
paguyuban campursari Sekaranom ingkang sampun kepareng nderek ngregengaken wonten ing wanci dalu menika. Para rawuh ingkang kawula hormati, dadosaken kawuningan bilih tasakuran ing wanci dalu menika sesambetan kalian pungkasanipun arisan ingkang rikala semanten kawiwitan kirang langkung wulan Mei taun 2021 ngantos sing wanci dalu menika sampun wulan Maret 2026 sehingga arisan Brayat Karni kawiwitan ing wulan Mei 2021 ngantos sing wanci menika sampun kirang langkung gangsal taun menika nembe rampung. Pramila kangge ingkang salajengipun menika mangke badhe kalajengaken arisan malih ngasamangke badhe dipun rembag sesarengan kalian panitia wonten ing Brayat Karni. Panyuwunipun kawula minangka sulih saking Brayat Karni sumangga anggenipun nglanggengaken pasederekan wonten ing Brayat Karni menika kados tema ingkang sampun dipun pajang menika pamili Karni sambang sumbang sambung seduluran. Ingkang wigatosipun bilih sambang menika warganipun Brayat Karni menika sami sambang sinambang ing sedaya putripun. Lajeng ingkang sajengipun sumbang menika kawula sampun mangertosi kados pundi Brayat Karni anggenipun sami sedaya iguh partikel anggenipun sedaya jangkepi wonten ing kegiatan lan sanes-sanesipun. Para wakawuh kakung semawon ingkang dadi rumatan, mekaten ingkang dados atur kawula minangka sulihipun Brayat Karni hingga bilih kathah kalepatanipun kawula nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Ing wasana sekecakaken anggenipun sami pinaraan, sami mangke sami ningali regenging swasana Sekaranom kanthi ngantos sing paripurna. Mekaten ingkang dados atur kawula minangka panutuping atur kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih kanthi cetha ngeglo datan tumpang suk menika kenen ngaturaken babaring sedya wudaring ganta pinangka pangawak saking keluarga ageng Trah Mbah Karni sampun gangsal taun. Niki badhe dipun milai malih kula nggih ngusul Pak Benjang nggih wonten hiburane to Pak sing taun ngajeng niku. Dados kula pun daftar niki sakniki. Nggih niki mangke bebas jenengan badhe ngersakaken lagon menapa menawi kula sak kanca saged iki merdika kemawon ajeng gabung teng mriki ngiras patus rame-rame nggih monggo. Mbak Putri ya mergo mau jatah ora jagong tak ngadeg sik.